Asta saged kapagihan rahayu widodo nir ing sambikala. Nggih, salajengipun nah menika Sekar Puspito Adi Mancawarna. Nggih. Wis paripun ngginipun. Monggo Bu. Nika wonten Sekar Taman Mawar Melati Kanthil Kanganing Bogor Kencana mengku pralambang winawar tembung manis lumantar kedaling lati. Wes monggo dipun telasaken niki wonten caraka sinandi saking wakil keluarga manten kakung sadèrèngipun dipun sirami monggo saking wakilipun niki Bapak nggih diaduk Pak nggih Sedagus manunggal rasa manunggal cipta miwah karyane sampun kepareng kabetaken. Salajengipun wakil saking keluarga manten kakung pundi nggih mangke diparingaken manten kakung. Monggo mriki Bapak sinten niki? Mas Rudi. Nggih, leres kanan. Nah. Dipun pasrahaken saking wakil keluarga manten kakung. Monggo Bapak mlampah Bapak. Sugeng rawuh. Matur suwun. Nggih niki Pak sinten namine Bapak? Pak Rudi kali Ibu sinten? Bu Rudi. Kula nyuwun tulung nggih Bu, niki mengke disaturaken diparingaken calon manten. Nggih? Nggih, monggo paringaken. Lah niki supados manten kakung kali manten putri manunggal rasa ngaten nggih. Manunggal cipta miwah karyane kados ingkang dipun dawuhaken Gusti Allah wonten ing surat Al-Baqarah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hunna libasulakum wa antum libasulahuna. Nggih, salajengipun siraman Bapak pundak sisih kanan, pundak sisih kiri, lajeng rikma Bapak nggih. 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 Monggo. Sekedap. Niki disayang riyen pipi kanan pipi kiri. Nggih. Nggih, pundak sisi kanan kiri.
Nggih. Siraman iki mengko prambang matuk sukertaning hangga, matuk reregetan ingkang tumanem wonten ing hangga temanten. Alhamdulillah resik jasmani lan rohani calon manten. Ke kamera Bapak. Iya. Nyuwun tepuk tanganipun Bapak Ibu. Alhamdulillah. Sampun? Nggih, pun klentu yang kakung, yang putri pun disirami. Sing disirami calon manten mawon nggih. Monggo sampun dipun sayang. Oh nggih, Ibu riyen. Mangke nyayangi sareng-sareng yang kakung putri nggih. Pundak sisi kanan, pundak sisi kiri. Tasenggut manten anyar bocah angon pun bro disayang nyemut cuwun tepuk tanganipun ingkang hamba tarubuh nggih dibar menika Budepa kula nyuwun dipun sirami Budepa. Oh iya ya nduk ponakku. Ya. Ayo kene tak sirami nganggo letese lintang lan rembulan ya Cahayu. Nah, digerujuki mawon. Alhamdulillah resik jasmani lan rohaninipun. Nggih. Nah, kok ping pisan Bu kirang kalih. Jatahe 3. Nah, foto Mas. Iya, kayak biyen ya melok gendong lho ki cilikane kae. Ngalor ngidul ngetan bali ngulon. Muga-muga sliramu pikantuk perbawa ya nggih. Kang Masmu tansah tresna. Ya. Matur suwun. Nggih, lah ngaten. Nah, jan. Ampun, mau nyaimit. Sayang. Nggih. Nah, sak menika Tante Eti. Niki Tante Eti. Wis sedaya sami nyengkuyung. Lintune mengke siram dhewe-dhewe nggih. Mangke nek menawi turah dipun pendet, dicampurne dinggo siram. Niki wartawane kathah saking majalah Bobo, Cipcop, saking Metro TV. Sayang. Nah. Ampun matur suwun pikantuk nggih sekedap nika. Budi Is nggih lho, Budi Is. Oh yang cari air. Bu. Niki sakmene kele jenengan kabeh jenengan kedah nyirami. Nggih. Nah, wis. Nggih, sayang. Sampun sakmenika Budi sinten wau? Nggih Bu Joko Tirta.
senengane golek banyu jenenge Ibu Joko Tirta. Ayo Bu Jeng, Jeng. Ini. Nggih. Oh, medale mriko Bu. Nggih. Pun kadung nggih bincing nek tanggapan malih medale mriko lho nggih Bu. Padang Pirnawang pinapa obor sewu. Alhamdulillah. Peh nelek golek banyu pinter wae dikerucuk ning kabeh ben marem. Sampun. Samenika minangka petiting lampah Ibu Pangrengga Busana nggih. Mijil saking tlatah Singosari. Kenarok Malang. Pamomong ingkang pinter ladi nuwun marang pawasan Gusti. Kasunaken marang panguwasaning Gusti ingkang karo jagat mugi pinanganten pinanggih weninge manah menebing kalbu mangki ayem mewah tentrem. Alhamdulillah. Suku sisih kanan, suku sisih kiri gandes luwes meraati panjenenganipun Ibu Tin ingkang pono ing pamawas saha lebda ing pitutur babagan adicara pasiraman. Alhamdulillah. Selajengipun bagian perbotoan pundi wong Pak sinten wong? Nggih. Siap mawon, siap teng mriku, siap teng mriku. Nggih. Bapak, Ibu Deni monggo nyuntakaken ubur ramping kagem wudu. Semonggo. Mpun mandeg Pak Deni, mili terus mpun mandeg. Pun itir-itir sokaken mawon. Mili. Ibu bapak tamu undangan panjenenganipun Bapak Deni Puspito dalasan Ibu Siti Zulaikah sampun paripurna anggenipun hang lampahi siraman niki badhe dipun pecah anggenipun pecah kanthi waos mekaten. Aku ora mecah kendi pratala nanging mecah pamore anakku sing tak tresnani. Nidia Andika Putri SE 3 kalih setunggal. Nyuwun tepuk tanganipun Bapak Ibu. Alhamdulillah. Selajengipun wonten wingking manten pethet rikma godhek sisih kanan, Bapak godhek sisih kiri Ibu. Bapak Ibu, ibu-ibu mliginipun napa ta werdining pethet rikma menika pralambanging Kang Putra sampun uwal saking tanggal jawabipun Bapak Ibu ingkang kagungan kersa Bapak Ibu Deni. Dados sampun lepas saking tanggal jawab badhe mandireng pribadi
lelumban wonten ing madyaning katresnan agung. Salajengipun Ibu menika tega, mboten tega manten kedah lepas saking tanggal jawabipun ingkang amuku karsa. Alhamdulillah salajengipun pedhang rikma sampun paripurna, tanem rikma menapa ta werdining tanem rikma rambute kok kudu ditanem maneh ning daleme niki supados sanadyan wonten pundi papan tasih emut ingkang hangukir jiwa lan raga. Nun sewu Pak Deni menika dipun tutupaken. Alhamdulillah sampun Bapak Deni monggo.